Goclak kermo iblis laknat keparat kerwe uga pira wekdal wah Katot pancolot manyebul pancolot manyebul yer bos lengke sang santri wae kang jare dening anoman sing ketemu teman kang kudu dhewe sak jroning alun-alun rahu ana raja man wah katon sakabeh para kekewanan manuk-manuk padha mager manuk katon duwe wedi dening sapa mawongan kang mencolot mangidul kencol mangalor kemal sajake rupane putih coba tak tamane lebih tak gurule ora dadi katon remane ilun yen huruf wani goyak-goyak kae hop hop urung dadi bewangae katiku anoman yen urung goyak-goyak negara Kalongkajiraja oh anggojo kae rajake anggojo aku do ayo nek ngono tuku ana sak layonmu do mandek dhisik yen pancen darbe watak satya Mahabharata to mandek ayo perang tanding lawan aku anggojo iki lho seketekmu merah dok Tuhan ya apa kan panjen yang tak tamat-tamat ke kayak sajake anoman sing bakal goyang-goyang Kalongkajiraja krana badhe goyong bensin to bakal dadi bebongae atiku yen aku wis bisa loncat ngalor wonten ibu coba tak kilanane kaya ngapa Kalongkajiraja ambane sepiro ayo tatak tak adepi sak lukaing bodhok mungkin hop wah hop ya lo hey lo jas hey hop ya lelunjaan katon bejogetan jingkrak lenge apa man mandika ning kono coba tak tutup iki lho anggota bakal nyusul saka ing kabeh lelakon ayammu kere ya
Ha ha ha. Up. Ya ya ya. Hey. Ha ha. Oh ya, oh ya. Oh ya, oh ya. Ha ha ha. Sewa staka sedilonane Bapakne wis staka nangake Aduh rika betapa Tunggu setak Ricek kumricek gremi sewa staka sedilonane Matane wis tata jang kaget aduh rika betapa bungkus tetak mau lembak wasadake saya godhok kang berkubur sakjroning lelayanku wonten sakjroning kraton ngalengka bodho anggonipun kawula badhe boyong dewe kula Dewi Sumpawati aku ora bakal mundur lan uga sira ora bakal mayu yen kaya mangkono bakal tak obong ana sakjroning kraton ngalengka bojo sira aku teko ngadepi sampeyan Bodo keparat. Coba yen kowe wani dudono irung muda. Ya. Ini leman dasar kemarat ketek elek kowe. Oh tak buru ngalor kowe mlayu kidul. Tak buru kidul kowe jebuluran kowe keblocok dalane wangge. Oh. Iki anggota. Ayo. Mangga jekaken sesembari kewanggota bakal ngadepi siramu ngger weh coba mandek dhisik Mang anggota bakal mundur ngejur balung lan kulitmu iya Mang mandek dhisik kowe kena mandek ora Man lara gelem mandek sampean tak jo ngopi lho iki anggota lemu anggotane dadi anggota kena ditambul anggotane dadi anggotane iya wah iki Man kowe paling guru iki piye to Man parat jasiran dungsa sumbar anding yudha lan wanami si
waspadakno apa kang kawis tara ya iki kasepen nami maragame lena dakwa santane diwolak-walik kosong jebul papan kabeneran iki aku wis rampung wae yen gawe manggon ayo tang beda iki tampanan wae modar dening aku wis keparat kowe ndoe mendodo kowe kok mlayu ngalor kene di para beda kowe ora bakal iso mlayu iki tambul arep utut kowe ngger aja wani-wani kowe nang sidem ngger mlayu yen kowe mlayu mangan aku ora bakal mlayu man iki tampanono lema mangindamu abur semplah dadamu ngger iki lho bos opa yo jebul ora ndelok tenan iki anggota tak cekel tangan kiwa jebule iso endok ya yen kaya mangkono kowe arep mlayu ning timan iki bakal tak wales ora apa tidak terasa otot kawat balung mesi jendelane kuat kayune jati wah iki to aduh mati dening aku wah kena pusaka kowe to iya ora mlayu mangke yo iki ya bos opo samakno kasektenmu marang aku aku ora trimake ngaleng Kaduraja kok obong sampe kobong kaya ngene bocah cilik ya oh mati dening aku pecah gasmu kok biar anggota gludak pior anggota mak gludak sing cilik iki mung mati mak linting loro ki engko marine gampang iki jupuna gedang engko mari alah demi ketheki mangane mek gedang tak kethek kowe dadi nek masa kena dadi ya tadi gedang tak lagi ra Pak Slamet kanca-kanca tergalek matur nuwun rawuh ikut wonten dalem menika oleh payung muda macet di lolobe mati ora obe yen banget teni bocah yen urip golek duit weton pabrik tulok kagum ora kok aja bingung liya cara pentung kapan durung rokok raja pantung yen anyang warung toko rokok raja pantung
sring maning ora lawas minangka dadi kasure catur terang laras tabang asmara supirne angin ugaroso kaya eling kalakates iki kowe ora lewes kalakates tinggal lasno aku kowe nate sumpah prastya siraku semero saiki ono ing ati tanpa pamit kunjul jari senci swara ati mung tansah ngenteni karakates tinggal tresno kang sejak ho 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 ayo ngerebrik sabut sing ati-ati sarangan kalian semua ya mas ho ho oh ayo Dim Dimas hoyong apa up itu yo oh yo ha oh nah Rena iki kentek sing arep matu wong sidon tak gelem lae. Jan jale rada jale. Piye iki? Jaluk foto. Wo ora kon ingatan kene dipek mantu wong sidon tak gelem. Wedi. Ah, yo.